lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku kunci ini piyambak sebagai tiang muslim atau tiang Islam atau tiang mukmin niku terus Gusti Allah nyiptakake swarga sing jarine apike ora iso dibayangke. Niku mergo iku kanggone wong sing gelem ngimani utawa ngamalake utawa ngimani lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku kan jadi Gusti Allah nyiptakake swarga sing nikmate pirang-pirang jari kebat widodari arkolon halal karo nilai arep napa-napa cemepak. Lah niku mergo Gusti Allah nyiptakake swarga niku mergo lafaz la ilaha illallah. Jadi ora sembarangan lafaz la ilaha illallah niku. Jadi neraka niku ora doyan karo wong sing gelem ngucapake lafaz la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lah terus Gusti Allah nyiptakake neraka sing jare awak dhewe kira sembayang akhir kosone nang neraka. Sampai mendikan neraka niku cara wong tiba saka dhuwur tekan ngisor niku suwene 70 taun keseglok tekan ngisor. Saka dhuwur tiga mata kelas ngoten niku tekan ngisor niku 70 taun tekan ngisor. Jerone niku jerone neraka. Neraka digawe niku diperuntukkan kanggo wong sing ngingkari lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi ora main-main la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus lafaz tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mangkola la ilaha illallah mukhlishan fi qalbi dakhala jannah. Sing sapa wong gelem ngucapake la ilaha illallah kanthi ikhlas ati kanthi resik tenan atine kanthi ikhlas dakhala jannah mesti mlebu swarga. Ini